Ayo nduk, ngopini sepuh mengko bar iki. Hati sindene iki nek urung nembang kabeh gara-gara aja dilereni. Trismi klasik, Mbak Deska rada klasik, rada zaman sekarang. Kenti sing super hot. Tekan wetan kae sinden sing rondo ya sing rada hot meneh. Lah nek wetane meneh wah goyangane. Dadi sono pacane dhewe-dhewe kok. Ya iya. Umpamane Trismi nanyong kon goyang super hot. Mbok kante kerungkep. Lah iya wong anu kegeden bokong. Ganti barang anggar ngibing super hot ora dadi kegeden tremes mbok kerungkep. Temenan, mau kaya panggalan geden dhuwur. Yo Trismi, ki ujarane kon ana paksonoane kok nyong bar gara-gara arep model paksonoan nyong. Darane ora caye ngapa? Ayo ayo sing magerel. Kaya dalan. Ya. Mudane sang Prabu. Spesial katur kanca seniman Mas Panggung Mas Manuel monggo. Saya Kotong royong nyambut gawe. Ngibinge kaya koyo wong ayo Kak. Pendotan kan bawah gandang wis kaya suarane sindene Martowarsono kaya suarane Sumyati mertuaku mbiyen. Kaki sono kuwi ngareng mertuaku kaya seneng sisum. Karo parikane sing kelingan nyong iki bendok. Nggih. Ora melu boto, melu arif. Nggih. Sirabot, gune lemes, gegere bengkek. Tambah tua ora tambah pinter, biasane tambah tua kowe tambah kaken pikiran. Seneng sisum. Dan temenan. Ayo ayo. Rembe
sasen limo berjuang bangun negara Brambang sasen pitu berjuang kudu bersatu Rama ora butuh kae-kae ora butuh kae-kae butuh nyambut gawe pipimu ana upane hatimu nyerasane ya salah piye Kang bebemu ana upane aja ndodhok mbok ditodol biti kowe ora jumbuh sukon wulune sing padha pipimu ana upane atimu piye rasane ciu gambar manuk eka melu apa entuk ngono ciu sagelase eka melu salawase ciu sabotole ramane turu keton kanjaba ora jambu kembole keton nah tenan Kang Bawur ya pinter temenan anake Semar sing pinter dhewek genayong kok ya siki nyong lagu sing mandan Superhot menyuruh wangger menyuruh kali menyuri bar menyuri kali menyendok lah nggih yo Des Mataraman menyuruh durung tok tak